Tak nak, kalau tak nak.
iya saya mau otot nih tadi beca murah kes apa sih gumlet tak cepat ini gua sari lo kok anak yang turun yang kono barang beca berbuka Din Din tangis sih Din kok malah turun lagi lo kok malah kekangan ini mati barang kok malah turun adik kongkong gini gendodo padang mulanya wis panggung kok malah ning pojokan. Kotak turu aku. Aja turu dhisik. Ono apa iki? Lho, Din. Iki kuwi lho cowokmu sing tak kok malah nolek. Sing tak dulu iki cowokmu malah Din. Dua den iki dua den. Eh, kok malah mbok-mbok-mbok iki lho. Iya padha anakno. Mari dua iki. Kok gubrak detek. Nggih. Nggo apa, Den? Matane macan, Kang. Matane macan. Nggo matane macan. Lho. Tak lurah. Lah ngono kuwi tak sing matane tak kowe, Den. Nggih, macan. Kok penting yo ngantek iki. Tawakmu gubrak gete mbok nggo mateni nawak macan. Macane mati. Mati, Pak Lurah. Ning bareng dibuka mbakyumu gandong. Jebule pemu gandong. Tak kan brandi. Nek ngono sing mateni tak kowe, Dik. Boten. Kudu wong boten edan mateni tangane kula, kan. Sami tuwa ngene kula mung tak rondo. Sami tuwa yo turu cak bijak putusan. Lan jenengane kados nyaten kok jenengan kok piyambakan iki. Aku ini petingginya nyok kok malah koplak. Den, kowe mateni apa, Den? Makan, Pak. Ning bareng dibuka jebul kakangmu blanjo. Nek ngono sing mateni blanjo kowe, Den. Nggih, mboten. Lah kowe mateni apa, Den? Atah, lho. Dipun iki Pak Lurah mateni kula pripun nggih? Ngenani aku sing mutusi. Pripun merga isih ana pendhuwuran. Nggih. Din. Nggih. Kowe tak jak klencer ya. Nggih. Ning kutho napa? Tak jak klencer ning kutho Goro. Oh, ning Pati. Yo tak jajakno. Kae manar. Lho tak kei. Oh, tak tumpak nodong-nodong. Nggih. Delem ah. Ron, Pak. Tenang. Nggih. Kebo sapi sing digu kapane, Din? Nek menungso. Cowone ya. Cocok. Sampun kekampung karyo gajah panggulo sampun kulangket
ngono kae ingkang peparap Gajah Manggala. Coba bandane luari sungguh wis. Gajah Manggala. Aku Kang Darbe Pangwasa ana ing Kadipaten Pati. Apa bener kowe kang lumpukke num-numan sakala mangsa jarah rayah darbeke kawula ing Pati? Apa wis kok pikir tumindak mewah pakartimu Gajah Manggala? Sampun Kanjenge. Apa sebabe? Dasar kula, kula menika tinangisan anak bojo kula. Dados kula mboten gadhahi damelan. Pakulinan kula nggih brandal kecu kangge nyukupi keluarga kula. Dene nek ora ndek pegawean kok ora matur karo panjenengan. Lho kene matur pripun? Oh saben-saben Pati wonten bantuan. Wonten BLT. Lho ngoten niku mboten dumugi ngantos Gunung Kendeng. Kula mboten ampi BLT mboten ampi bantuan. Lah iki rak ya penduramu sing goblok. Loh. Nak kowe ning desa ya lurahmu utawa RT-mu. Kene nak ana bantuan kok ora teko kowe. Mbok ya kowe matur karo aku. Wah, jane RT kula yo matai picek lho. Lha kok ora dicatet kok. Gajah Manggala. Nggih. Ora keteng nganggo pawadan sing kepiye. Wis salah mungguing pranatan wis pacak ana ing Kadipaten Pati. Sopo kang luput, sopo kang salah, ing kono wajib nampa pidana. Dados kula kapidana. Waduh anak bojo kula dos pundi mangkenipun? Ini ya. Nggih. Aku ora kelakon midana kowe, nanging aku ndek penjaluk. Waton kok lareni tumindak mewah pakartimu nggonmu dadi rampok ana ing Gunung Patiayan utawa Gunung Kendeng. Kanjenge nyuwun keng sepados kula leren. Mareni nggonku brandal ngecu. Iya. Ning kula nggih gadahi panyuwunan. Apa penjalukan? Menawi to kula menika gadahi perdamelan keng gumathok kula saguh leren. Iya. Panjenengan sabetal Gajah Manggala iki katone yen tak rungokke omongane mesgul. Loro atine mergi sampean watake. Iya, ya mergo ning desane ndekne gak oman keduman BLT. Wah, iki lurahe kalih RT-ne sing dondele ya niki. Ngene ya. Terus tiyang ngeten lagi umani. Penjaringan? Nggih. Ngene ya Gajah Manggala. Nggih, kula kanjeng cetak ausi. Ora usah dawa diwujud perkara iki sik men ora tinanduka. Kowe tak dadekke loro prasangka. Tak pidana ya ora, tak luwari ya ora. Ning besok yen titi kala mangsa kowe wis mari tumindakmu tenan, kowe bakal tak luwari. Jumbo Wilis. Jumbo Wilis. Nek kowe kok malah ngantuk. Gajah Manggala dunungke ning papan loro prasangka. Wis tak ndu. Ah.
asuhan yang padi nanti aku lali. Mboten itu damel kok. Lho. Lah niki cetane nyuwun pengadilan wonten raja peja. Sik. Baleni le matur piye? Nyuwun pengadilan wonten raja peja. Olem dadi lurah iki wis pirang taun? Tridasa warsa. Tridasa warsa iki apa? Tri niku telu. Dasa 10, warsa taun 30 taun. Mun 30 taun. Yo dadi lurah 30 taun kok kempleng, kok goblok. Lho umure agek 17 pindho. Lho kok 17 pindho? Untungnya telas pipine kendho. Lurah Miono, nggih Ndoro. Nak matur mbok sing bener. Nggih, nyuwun. Kula nyuwun pengadilan. Baleni mau nyuwun pengadilan wonten raja peja. Oh, ini kira kempleng to. Lho. Tembung pati iki aja mau basakno. Raja pati ya pati. Cukup raja pati. Oh, raja pati kok raja peja. Ana piye mbok arai? Raja pati iki aja mau basakno raja peja. Roh, kliru nek pau. Lah ya kliru. Ora salah sitok entuk songo aja. Oh, meneng. Jane sing mau atur iki apa? Sik iki sapa iki? Matur, Dok. Lho, Mbok Branjung. Mbok Branjung to. Lho kowe Mbok Branjung kok teko ning pati bareng karo petinggi Miono kok arep njaluk pengadilan bapa. Kowe takon endo? Nggih, bojone kula niku mati menika kancinge, kula badhe nyuwun pengadilan. Sik. Lho wong mati kok mau unggahane pendopo? Apa desamu iki ora ana mudine? Nuwun sewu. Kula dadi lurah 30 taun mben iki koprak. Lho. Lah niku critane lak dipateni liyan. Lho. Lah kok takon iku bulet kok. Sing mateni sapa? Sawiri. Nah kowe njuk pengadilan. Ana pepati ya sing mateni kudu mok suwanke ana ing pangarepanku. Pun. Nggih, Boden jenenge. Sariden. Ya Sariden. Oh. Bener aku iki kempleng. Ning ndi bocake? Ha iki apa? Den. Sariden Boden. Den. Sik, lungguh iki. Nggih. Lungguh. Aku iki sapa? Ya tak Bupati Pati. Nggih. Sing mati iki sapa? Bronjong. Ki Bronjong. Bronjong ki jarah sandangan jarang. Ah, bolak-balik bosok kok iso kling terus. Bran. Apa? Bronjong. Oh, wong jeneng kok Bronjong iki to. Bronjong iki sandangane jarang. Bronjong. Jarang ngono. Wong iki jenenge Bronjong. Eko sing jeneng Godin. Den Godin. Jaring Godin. Sariden. Den. Ngene maju. Iya. Breku. Ya kono lungguh. Ya ning atas. Lho kono. Inggih. Ora usah. Apa? Gantung. Gi. Lho dipateni iki aku apa kowe? Ndika. Lah kok ki kok mepet ae. Iki kempleng. Menyang. Guyu ae nak kowe. Din. Nggih. Jenengmu Sariden. Nggih, Kanjenge. Apa bener matine Branjung kowe sing mateni, Din? Boten. Ora. Boten. Lah kowe mateni apa, Din? Macan, Kanjenge. Macan. Mergo macan mau pateni. Din. Iki tak buka sapa, Din? Kang Branjung. Kang Branjung mati. Nah ngono sing mateni kowe ya, Din. Boten, lho kowe sing waras kok. Nek kowe mateni aku repi. Iki apa, Din? Macan mau pateni. Lah anak iki, Din. Kang Branjung. Nah ngono Branjung iki matine saka kowe, Din. Boten.
kagak menjaringan. Setelah kajeng. Lagi iki aku dadi dipati. Sirahku mumet. Yono wong kok kempleng ngene. Eh, rangga to. Menyang. Den, Den. Aku tak keruh ya, Den. Mula bukane piye kok nganti kowe mateni macan. Gini kurak ngeten to, Kang. Kulo niku antuk bagian durian. Iya. Durian niku cegoke wanci bengi. Wong-wong nggih beto pikul lan nggih mikul durian. Nggih kulo lincipe nak ngoten ten apa-apa. Durian angger ceglok wong aran kok boten enak. Angger ceglok wong aran kok boten enak dan kulo jinggik saking kaduan. Mok jinggik saka kaduan. Mok jinggik piye to mok jinggik. Din, sabi saya mau dingkik, ono macan terus. Jadi mau kawok, macan mati. Barang wis mati, sing ono branjung kakangmu. Nang ono sing mati ini branjung kowe. Ramis mari. Ya, apa kan mas? Silahku ngelu, ono wong gak pekok ini. Bingung ini, kan, ini yuk penjaringan selan kowe nggih. Nggih. Saridin. Nggih. Mbah kowe iki mateni macan. Mbah kowe iki mateni apa? Kowe luput wajib nampa pidana. Wong sing luput wajib nampa pidana. Oh, nek kula mateni macan luput, gampang mungkin gorok wedhus gorok pitik kok mboten dipidana. Lho iya. Kakang penjaringan. Wah iya. Sampai aku malah nolak bingung lagi. Sampai aku kalah ngatur dengan Gemri pun dajal. Lu aku jadi dipati pelang-pelang tahun lagi. Iya, bingung. Bingung. Kau nak cewek dia bingung. Yes, ini ya. Wong mata ini kewan kok dihukum. Mergo akeh wong sing mata ini kewan ora dihukum. Mung kok kewan iki cara menterengi penyakit utawa omo. Beci kudu diganjar ya, Din. Ganjar. Lah cocok jaringan. Din. Kowe mateni kewan. Mateni macan. Nggih. Macan iki ngentekno durian. Kowe bakal tak ganjar. Wah, iki ku nggih matok. Macan ge Pak Lurah. Kowe tak ganjar. Oh, Din. Kowe tak ganjar, tak dununga nang omah gedhong. Gede dhuwur. Kowe tak kon manggon nang omah gedhong. Gede dhuwur. Kamare atusan kamar. Tingkate 27. Lah nek mangan mangan diteri, adus diterno. Penak to? Wah, ngoten nggih, Mas. Ya cocok to. Lah nek kula kepengin wasul pripun? Lho, kena denak bisa. Kena denak bisa. Nah ora bisa ya aja mulih. Bener to nggih? Nggih. Bener to Kakang Penjaringan? Leres Kanjeng Leres. Wis gelem. Buron. Ini Kakang Penjaringan. Mrega Saridin iki wong apik. Mrintas omo gelem mateni macan. Mergo macan iki nyolongi duren. Lah iki tak ganjar tak deleh ning omah gedhong sing magrong-magrong. Mengko nak wayah mangan ya terimangan, nak adus ya diterke. Wis kono papan kene njong. Ya. Kowe kena mulih jen mulih ya ngono. Iso. Sampai tok, Cek. Penting penggaliye. Ini ya. Mosok gorong kowe.
nek ono apa-apane sarijin. Wis ngoten. Iya, gamblang terpaca nyuwun pamit. Iya. Awas kowe. Nggih. Gini, dalem pajek kemis suku pemburu. Pak Lurah, lha menapa mboten dijak kondur niku pripun kok mriki lek jenengan lho? Bojoku malah cemburu darani kok. Kok Branjung? Nggih. Aja ora wong eling nemen. Pajek pun plus tokke to. Heh? Eh aku lah sing ahli aku sing ahli aku. Wis kapan iki? Iya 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 iya. Akan menjadi ngasap to ta. Aja mung ngendhek peti kimiono. Sira isun dawuhi. Aja nganti jebol pagunjaran Sarijin lan kuwe sumber pradan sumber wis. Tepuk tenggonku dawuh marang sira. Ayo kono. Pramiswari.